Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in sakartukum la azidannakum. Wala in kafartum inna adabi lasadid. Wa qala aidan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah amma ba'du. Panjenenganipun para pepunden, para bini sepuh, sesepuh ingkang satuhu kinurmatan. Minggahipun kunjuk dumateng para kiai, alim ulama, ingkang sampun purna sareh kautamen, ingkang kula suwun pituduh sapawruh panjenengan. Boten kantalumpin kadang-kadang kula muda taruna, ingkang kasinungan kabahagiaan punapa den kamulyan. Panjenenganipun para tamu kakung sumana putri, insyaallah ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Eko Mujiono SAP sekalian Ibu ingkang hameng kuning kati. Nuwun kawula nuwun saderengipun kula matur minangka sulih sarira talanging basa saking anak kula Bapak almarhum Insinyur Arif Cahyono Winardi sekalian Ibu Erna Ekowati sarjana ekonomi. Langkung rimin sumangga swawi sareng-sareng kawula dherekaken ngunjukaken raos lan puji syukur kita dumateng ngersanipun Gusti ingkang hameng kuning jagat injih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Injih awit saking sedaya berkah, rahmat, nikmat, hidayah dan inayahipun, kesehatan punapa kesempatanipun, sehingga wonten ing titi kalodhangan enjang punika kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal silaturahim derek jumenengi daupipun calon pinanganten sarimbit. Panjenenganipun para tamu kakung suwana putri ingkang satuhu kinurmatan, kawula minangka sulih sarira talanging basa saking panjenenganipun anak mas almarhum Insinyur Arif Cahyono Winardi, panjenenganipun Ibu Irma sarjana ekonomi kapulehan nderekaken saha nglarapaken calon pinanganten kakung ingkang asesilih Zika Ervira Ovita sarjana teknik ingkang mekaten kawula sak rombongan ngesteni menapa ingkang dados dawuh saking panjenenganipun Bapak almarhum Insinyur Arif Cahyono Winardi so Ibu Erna Ekowati sarjana ekonomi kapurihan nderekaken calon pinanganten sarimbit ingkang mekaten kanthi wasilah bismillahirrahmanirrahim calon pinanganten kakung kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Eko Mujiono SAP dalah Ibu Titin Ngadinah borong anggenipun badhe mewisuda. Panjenenganipun para pepunden, para tamu kakung sono putri ingkang dasetu kinurmatan.
Ingkang salajengipun kawula minangka talanging basa ngaturaken agungé panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Eko SAP dalah Ibu Ngatinah ingkang sampun kersa estu nampi pisawanan kula sak rombongan. Bilih pisawanan kula sak rombongan kinanten oleh-oleh ingkang mawarni-warni boten kula sebataken setunggal baka setunggalipun. Sedaya kala wau kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Eko Mujiono dalah Ibu Hanamung ampun panjenengan tingali sepinten regenipun sedaya kala wau Hanamung kangge tambah ngrupaketaken anggenipun bebesanan. Panjenenganipun para tamu kakung sono putri ingkang dasatuhu kehormatan ingkang salajengipun panjenenganipun panjenenganipun Bapak almarhum Insinyur Cahyono Winardi sekalian Ibu Duk rikala wulan-wulan ingkang sampun kepengker kalian panjenenganipun Bapak Eko Mujiono SAP nggadahi rerembakan aduh ya Allah. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu. Kaula ajengaken panjenenganipun para tamu kakung sono putri ingkang dasatu kehormatan. Ingkang salajengipun bilih panjenenganipun almarhum Bapak Insinyur Cahyono Winardi saha Ibu Ekawati sarjana ekonomi. Estu bilih wonten ing kalodhangan enjang menika. Raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih badhe handhaupaken calon pinanganten kakung. Ingkang makaten sepindah malih kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Eko Mujiono SAP dalah Ibu Ngatinah sepindah malih borong anggenipun badhe mawisuda. Ingkang salajengipun panjenenganipun para bapak para tamu kakung Suna Putri. Ing mbok pilih sak mangke sampun titi purna anggenipun mawisuda ndhaupaken calon pinanganten sarimbit sampun tali purna. Kula sak rombongan nyuwun jemkar saking pawiwahan menika ngantos dumugi ngranipun piyambak-piyambak nyuwun pandonga pangestu panjenengan mugi jemengkaripun kula sak rombongan pikantuk keselamatan boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun para bapak para ibu saking kersanipun Bapak almarhum Insinyur Arif Cahyono Winardi saha Ibu Erna Ekawati bilih benjing tanggal 21 Mei warsa 2026 nyuwun dipun sowanaken dumateng ngersanipun badhe dipun suwunaken donga pamuji pangestu anggenipun badhe bebesanan. Panjenenganipun para tamu kakung Semana Putri ingkang dasatu kehormatan. Mbok bilih hanamung mekaten ingkang saged kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Eko Mujiono dalah Ibu Titin Ngatinah. Mekaten ing mbok bilih anggen kula matur kirang suba sita kirang mranani dumateng penggalih panjenengan awit sedaya kala wau awit saking cubluking pangartosan kawula cupeting wawasan kawula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun minangka tutuping atur bila taufik wal hidayah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.